Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala la haula wa la quwwata illa billah. Qala muhadditsun rahimahullah wa nafa'ana bi qawlihi bid-darain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Babu raf'ul yadaini. Babu raf'il yadaini. Utawi iki iku bab nerangake hukume ngangkat tangan loro. Ani bin Umar diceritake saking sahabat Ibnu Umar radhiyallahu anhu. Kala dawuh sapa Ibnu Umar, Innan nabiyya satemene kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam karena iku ana sapa kanjeng Nabi yarfa'u iku ngangkat sapa kanjeng Nabi yadaihi ing tangan ing asta lorone kanjeng Nabi nalika takbir. Kanjeng Nabi ngangkat asta lorone oleh ngangkat hadwa mangkibaihi ing dalem manceri pundak lorone kanjeng Nabi. Idza fataha ing dalem nalikane ngawiti sapa kanjeng Nabi as-shalata ing salat. Di setiap ngawiti salat kanjeng Nabi ngangkat kedua tangannya sampai sejajar dengan kedua pundaknya. Wa idza kabbara lan ing dalem nalikane takbir sapa kanjeng Nabi liruku'i krana rukuk. Jadi ketika mau rukuk kanjeng Nabi maca takbir nggih ngangkat kedua tangannya. Wa idza rafa'a lan ing dalem nalikane tangi utawa ngangkat sapa kanjeng Nabi raksahu ing sirai Nabi minar ruku'i saking arai rukuk. Jadi bangun dari rukuk itu kanjeng Nabi ugi ngangkat kedua tanganipun. Muttafaqun alaihi wis disepakati apa alaihi ing atase hadis. Dadi niki tasih napa asik tiga sing dibahas ngangkat kedua tangan itu setunggal nalika takbiratul ihram, nomor kali nalika badhe rukuk, nomor 3 nalika badhe rukuk. Terus sing napa ngene tahiyat awal kita sing pendiriking hadis ini. Dari Ibnu Umar radhiyallahu anhu, ia berkata bahwa Nabi Shallallahu alaihi wasallam adalah mengangkat kedua tangannya sejajar dengan pundaknya ketika memulai sholat, namanya takbiratul ihram. Ketika takbir untuk rukuk dan ketika mengangkat kepalanya dari rukuk. Hadis muttafaqun alaih. Wali muslimin lan kedua Imam Muslim, artinya hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, berarti Imam Bukhari boten derek iki bukan muttafaqun alaih lah Imam Bukhari Imam Muslim. Lakin Imam Muslim berarti Imam Bukhari boten. An Malik saking sahabat Malik bin Huwairis, dadi kurang dadi Malik bin Huwairis. Nahwa hadis Ibnu Umar kali umpamani hadis Ibnu Umar. Jadi hadis sing diriwayatno Imam Muslim saking Malik bin Huwairis niki uga sami kalian hadis sing diriwayatno dening Imam Bukhari Imam Muslim muttafaqun alaih sumbere saka Ibnu Umar. Lakin kala tetapi ini ngendika sapa Nabi nang ana tambahan iki
hatta yuhadhiya sehingga mancerake sapa nabi bihima kelawan yadaihi bihima kelawan tangan loro nabi furu'a udunaihi ing pucuke kuping lorone nabi. Jadi hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim sumbernya dari Malik bin Huwairis niki sebetulnya sami kalian hadis yang diperoleh dari Ibnu Umar. Cuman Nabi menambah hatta yuhadiya bihima furu'a udunaihi, oleh angkat kedua tangannya itu sampai sejajar dengan gini pendek kuping loro Nabi. Artinya berarti tangan sejajar dengan pundak, ujung jari jempolan itu sejajar dengan gini kuping. Dan bagi Imam Muslim dari Malik bin Huwairis, semisal hadisnya Ibnu Umar, tetapi Imam Malik berkata, berarti kalau niku begini rawi begini Imam Imam Malik bin Huwairis. Tetapi Imam Malik bin Huwairis berkata, sehingga beliau sejajarkan dua tangannya dengan ujung dua telinganya. Jadi ini kedua hadis itu pun jelas menerangkan bahwa Rasul ketika mengangkat tangan ketika takbir itu sampai sejajar dengan pundaknya tangannya itu, terus gene jempolan atau ujung jari itu sejajar kalian gene telinganipun sampai begini telinganipun. An Humaydin As-Sa'idi diceritakan saking sahabat Humayd As-Sa'idi. Kala dawuh sapa sahabat Humayd As-Sa'idi, sahabat Humayd As-Sa'idi, summa nahar mongko nuli tangi sapa nabi, bangkit kula tangi sapa nabi. Summa sana'a mongko nuli agawe sapa nabi firqati ing dalem rakaat asalnya tikang kaping pindho. Misla zalika halis padane mengkono-mengkono rakaat kang kawitan. Hatta idza qoma sehingga dalem nalikane jumeneng sapa nabi minas sajdataini saking sujud loro, kabbara mongko takbir sapa nabi, warfa'alan ngangkat sapa nabi yadaihi ing asta loro nabi, hatta yuhadiya sehingga mancerake sapa nabi bima kelawan yadaihi dipancerno mangkibahi ing pundak loro nabi, kama sonaa kaya oleh agawe sapa nabi khinastaha ing dalem nalikane ngawiti sapa nabi as-shalata ing shalat. Rawahu nyritakaken hadis at-Tirmidzi sapa Imam Tirmidzi. Jadi hadis yang diriwayatkan dari sahabat Humayd As-Sa'idi, beliau karepe Humayd As-Sa'idi niki ngendikane ngeten, Kanjeng Nabi niku nalika bangun dari sujud untuk rakaat yang kedua niki Kanjeng Nabi oleh ngadeg niku padha karo rakaat sing pertama. Dadi firqati saniyah misal dzalik, rakaat yang kedua seperti rakaat yang pertama. Artinya sami itu seperti sami niku enten Fatihah diwaca keras, enten bacaan surat pendeke. Jadi rakaat yang kedua sama dengan rakaat pertama itu artinya sama-sama membaca Fatihah itu keras nikafan bil jahli, terus napa niku sama-sama wonten bacaan surat-surat pendek. Niki rakaat sing kedua sami kalian rakaat sing pertama. Hatta idza qama minas sajdataini, sehingga ketika Rasul itu bangkit dari rakaat yang kedua, berarti dari rakaat yang kedua setelah melakukan sujud jenenge dua, tapi sujud ini sing dimaksud itu napa namine tasyahud ya. Jadi
Jadi sajidatan yang dimaksud tasyahud awal. Jadi setelah Rasul itu melakukan tasyahud awal, kemudian Kanjeng Nabi itu berdiri dengan tegak, terus berdiri ini sambil Kanjeng Nabi baca takbir dan mengangkat kedua tangannya. Oleh mengangkat tangan itu juga disejajarkan dengan kedua pundaknya, terus ujung jari sampai sejajar karo telinga Kanjeng Nabi. Artinya sampai kalian takbiratul ihram. Bon terjemah ini. Kemudian Rasul SAW bangkit. Kemudian beliau melakukan rakaat kedua seperti rakaat pertama. Sampai beliau selesai melakukan 2 rakaat, beliau bertakbir dan mengangkat kedua tangannya hingga sejajar pundaknya sebagaimana yang beliau lakukan saat takbiratul ihram. Niki hadis ingkang nerangaken takbir sabdane tasyahud awal. Bentuk takbir niki persis kalian takbiratul ihram, takbir ingkang dipun gunakake Kanjeng Nabi miwiti shalat. Jadi takbir niku sebetulnya itu baik takbiratul ihram maupun takbir intikal. Jadi takbir niku wonten kalih, enten takbiratul ihram, takbir sing kangge miwiti shalat, enten takbir intikal. Takbir intikal itu perpindahan dari rukun satu dari rukun yang lain, sangka berdiri terus rukuk, niki namanya takbir intikal. Saking duduk, saking sujud, terus nopo niku berdiri, niki namine sujud loro niku rukun, terus ngene nopo berdiri niku hukume wajib ya rukun meneh. Niki namine pindahan dari rukun satu ke rukun yang lain, niki namine takbir intikal. Lah antara takbiratul ihram dan takbiratul ihram niki bentuknya niku sami. Sami dalam arti selalu Kanjeng Nabi oleh ngangkat tangan niku tangannya sejajar kali pundak, terus jadi ujung jari niku jempolane niku dipancero kali pentil kuping Kanjeng Nabi. Niku selalu ngoten. Dene enten hadis-hadis lintu bentuk takbiratul ihram Kanjeng Nabi utawa oleh ngangkat tangan Kanjeng Nabi kok gak sampai sejajar dengan pundak. Niku genten tapi rupi-rupine hadisnya niku dhaif. Sehingga menurut madzhab Imam Syafi'i niki mengangkat kedua tangan niki menurut kaul sing kuat, pendapat sing kuat niki tetep oleh ngangkat niku tangan sejajar kalian pundak, terus gini ujung jari disejajarno kalian gini pentil kuping. Ujung jari maksudnya jempolan, ya jempolan disejajarno kali gini kuping. Niki sing utama. Adapun ngangkat tangan tengene dodo, mung sak dodo. Dadi kan ngeten takbir Allahu Akbar, rampung ngeten, ngeten. Dadi mboten ngeten tapi ngeten. Ngeten teng dodo. Niki nggih enten pendapat sing ngeten niku artine pada Imam Syafi'i nggih enten. Nggih. Berarti kesimpulan ngeten. Nek kula ningali begini kitab Madzhab Arba'ah ngeten. Takbir niku antara Imam Syafi'i karo Imam Hanafi niku sama. Jadi modelnya ini wonten kalih. Setunggal niku tangan sejajar kalian pundak, gene jempolan niku sejajar kalian gene kuping, sejajar kalian kuping. Niki pendapat ingkang kuat, nggih pendapat ingkang kuat. Terus nomor loro, dadi Imam Syafi'i ngoten, madzhab Imam Abu Hanifah nggih ngoten. Terus berarti Imam Syafi'i sing nomor loro oleh ngangkat tangan iki namung teko dodo. Lho ngeten. Teko dodo ngeten. Lah niki Imam Abu Hanifah nggih ngoten. Tapi karo-karone berpendapat bahwa itu hukumnya dhaif, lemah. Lemah. Jadi ya tetep enten hadise, nggih tetep enten hadis. Dadi boten kok niku madzhab Imam Syafi'i gawe keputusan kok gawe rangkuman ngoten niku terus boten berdasarkan hadis Nabi boten. Kita tetep enten hadis. Cuma dari beberapa sumber utawa rawi-rawi hadis yang paling kuat itu tangan sejajar kali pundak.
Lajeng Imam Malik, nah Imam Malik itu pilihan apa setunggal. Jadi takbir ngangkat tangan itu wajib nopo niku tangan sejajar kali pundak, gini jempolan sejajar kali gini kuping. Kados pendapat sing kuat menurut madzhab Imam Syafi'i. Niki madzhab Imam Malik. Lah Imam Ahmad bin Hanbal niku pendapat namung setunggal, dadi namung ngeten. Dadi tegene dodo ngoten. Niki Ahmad bin Hanbal. Dadi Ahmad bin Hanbal kebalikan Imam Malik. Dadi nek Imam Malik niku sejajar kali pundak, nek Imam Ahmad bin Hanbal niku namung tegene dodo. Lah nek Imam Syafi'i niku kalih, dadi sing kuat tegene tegene apa pundak, nek sing tegene dodo niku kaule sing boten kuat artine niku dhaif. Artine ngeten. Artine supados kita niki boten gampang kagum ngoten. Boten gampang kagum. Dadi umpama panjenengan salat teng Masjidil Haram niku tiyang salat model beda-beda. Perkara apa? Tiyang nempel teng Masjidil Haram niku madhabe beda-beda. Bahkan madzhab Imam Syafi'i boten paten kathah, ngoten. Dadi sing kathah justru madzhab Imam Malik, Imam Ahmad, Imam Abu Hanifah, boten sing kathah. Justru malah madzhab Imam Syafi'i boten paten kathah tegene Mekah niku ngoten. Dadi mulane salat model-model. Nek model-model sak model kaya wae tetep menurut madzhab Arba'ah dadi ulama sing diakui dunia. Jadi orang-orang Islam mulai zaman biar ngantos sakniki niku lah cuman mengakui madzhab apa. Jadi madzhab Imam sapa jenenge madzhab Abu Hanifah sing paling tuwa, terus madzhab Imam Malik, terus madzhab Imam Syafi'i, terus madzhab Imam Ahmad bin Hanbal. Papat niku senaosa enten tiyang-tiyang sing sakurun Imam Syafi'i niku segi kecerdasane niku sami kali Imam Syafi'i sing jenenge Daud Al-Dhahiri. Dari Daud Al-Dhahiri niku kecerdasannya luar biasa. Nanging ternyata karang-karangane enggak begitu dipopulerkan betul. Namanya enggak betul patut dipopulerkan. Jadi saya dengan sendiri terkikis dan saya terbelah. Ya. Jadi sing ditetapno kaya-kaya kaya madzhab papat niku. Jadi saya sampai definisi untuk takrif definisine wong Ahlussunnah wal Jamaah. Pokoknya kapan mau niku ning dalem bab ya dalam masalah fikih, masalah hukum niku nek kapan iso milu anut menurut salah siji madzhab papat Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal, terus ngene tasawufe tauhid dari Imam Maturidi, Imam Abu Hasan Al-Maturidi niku niki namine wong tiyang Ahlussunnah wal Jamaah. Lho ngoten. Dadi Ahlussunnah wal Jamaah niku boten kudu wong sing bermadzhab Imam Syafi'i boten. Lho ngoten. Dadi ikut salah siji madzhab papat itu tetep lingkaran madzhab menelak lingkaran gene Ahlussunnah wal Jamaah. Mila niki sengaja kula tembahno mergo nek gene mbahku nggih niki tulisane niki cuma kula ganti tulisane merodok buret nggih. Terus gene napa niku An-Humaydin As-Sa'idi niki mbahku nggih boten nenten dadi niki kula tambah nggih. Dadi niki kula tambah. Artinya ngeten. Dadi supados kita boten gampang nyaman tiyang. Ya, berjalan tiyang. Artinya kalau salat nang masjid jamaah enten takbir ngeten terbaca kita nyaman. Takbir gak perlu takbir ngangkat tangan mundur sampai dengan done pundak nggih niku sing utama. Dadi pendapat Imam Syafi'i, pendapat madzhab Imam Syafi'i sing kuat sing utama niku. Adapun sing ngeten nggih ngeten. Artinya madzhab Imam Syafi'i juga berpendapat seperti ini. Menurut madzhab Imam Syafi'i partai ulama-ulama sing pro kalau Imam Syafi'i ini ngeten sing model ngeten. Tapi ini boten pate kuat. Nek senasa boten pate kuat, kranten madzhab lain ngeten malah sing aran wajib katakan terus Imam Malik nggih. Jadi Imam Malik sampai Imam Ahmad bin Hanbal di karena takbir memang kudu ngeten, kudu ngeten. Jadi sekalipun kita bermadzhab Imam Syafi'i suatu saat ngomong takbir kamu ngeten ya oleh, ngeten. Senasa doe, lho tapi kan itu lemah, ya lemah tapi kan didukung pendapat lain rupanya Imam Ahmad bin Hanbal kan wajib ngeten. Jadi berarti Imam Ahmad bin Hanbal takbir gak oleh akan duduk betul oleh. Jadi mau dijajar oleh bunda. Oh, jadi kita ini namun sekedar pengalaman
nek kita kan mayoritas mazhab Imam Syafi'i sing digolek kan sing kuat. Jadi rata-rata cara takbir itu mesti ngangkat kedua tangan sampai sejajar kali pundak, terus gini ujung jari sejajar kali gini pedel kuping. Jadi ini sing ulangan-ulangan gini mbah-mbah kita, guru-guru kita memang ya mboten niku. Nggih. Nanging Islam kan berkembang, dunia kan semakin berkembang. Jadi nek kapan kita gak jenenge mau jenenge melajari gini madzhab itu, kadang-kadang kita kan gampang disalah tiang. Salah tiang lah. Kita kadang-kadang kalau tiang justru malah nuduhno apa jenenge ketidakmampuan kita. Jadi contoh misalnya gitu, kita pada Imam Syafi'i, terus enten tiang takbir modelnya ngeten, terus kita salah. Lho iki berarti kan nuduhno pengalaman kita iki sama ngoten. Lho ngoten. Padahal dari kalangan madzhab Imam Syafi'i sendiri itu kan enten. Nggih, ulama sing bermadzhab Syafi'i sing berpendapat nek takbir ngeten kan nggih oleh. Nggih oleh. Jadi polane intine nggih kalih takbir niku sing napa sing di racik sing ditetepno dening madzhab arba'ah niku. Dadi nek dhuwur sampai tok nggone pundak, lan nek ngisor ya pendapat sing kedua teko nggone napa niku ngene kudu niku. Lah likune niku boten enten. Boten enten. Dadi mau takbir kok enten iki boten enten dasare. Nggih. Utawa takbir kok enten, hari iki boten dasare. Lho ngoten. Senajan mungkin cara segi apa segi makna ya. Mungkin luwih apik dhuwur ngene. Artine ngeten, luwih dhuwur ngeten. Takbir itu maknane kan langkah. Lah logikane ngangkat tangan ngeten kalau ngeten berarti kan luwih apik dhuwur mesine. Lho ngoten. Jadi nek sama perang, ya perang. Ngangkat tangan antara ngeten kali ngeten mungkin kan luwih apik dhuwur ngeten. Nah, itu apik dhuwur ngeten. Tapi ini boten masalah perang. Ini betul masalah kalah menang betul, tapi ini masalah ibadah, sholat, enten aturan itu gini Kanjeng Nabi. Pergo hadis yang pertama masallu kama ra'aitumuni usolli. Jadi kalian sholatlah sebagaimana kamu melihat aku sholat. Jadi kita sholat itu kalau Kanjeng Nabi. Loh betul, kalau Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi kalau sholat itu seperti diikuti. Oh Kanjeng Nabi ini oleh sholat model-model gonta-ganti ini dalam arti ya jagani nih. Umatnya ke depan ini ngoten. Contoh misalnya gitu. Kanjeng Nabi itu nanti sholat itu dhuwur itu kurang rakaat. Terus mari salam. Niku Kanjeng Nabi wujudnya ora wiridan. Langsung Kanjeng Nabi niku medal saking dari mihrab, saking tempat imaman niku. Terus Kanjeng Nabi niku jangan apa angamu tegene cendela. Dadi cendela angamu. Terus sahabat melihatnya, sahabat yang duduk. Lah Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Ali, Sayyidina Utsman ngeten. Tapi tokoh-tokoh gede-gede gak ono sing wani matur Kanjeng Nabi. Dadi Sayyidina Abu Bakar ngeten, Sayyidina Umar ngeten, Sayyidina Utsman ngeten, Sayyidina Ali ngeten tapi mboten wani. Dadi kate matur Kanjeng Nabi salat jenengan namung rakaat niku mboten wani. Lho sing wani sahabat nyadar Kanjeng Nabi, ya Rasul Akosorta amnasita. Kanjeng Nabi kejenengan niku mau supaya napa jenengan memang salate jenengan kosor. Jadi Kanjeng Nabi manasitu kana kosor itu. Aku ya gak kosor, aku ya gak mati. Duh, tapi jenengan salat kali rakaat Kanjeng Nabi. Jenengan salat kalau rakaat. Terus Kanjeng Nabi takkan tegene para sahabat termasuk Sayyidina Abu Bakar. Apa bener sing disampaikan Sayyidina sahabat Yaden? Jabar Abu Bakar terus mesti nggih Kanjeng Nabi. Lho Kanjeng Nabi ngoten niku langsung napa niku masuk tegene mihrab malih langsung ngadeg terus langsung salat rakaat malih. Lho dadi mau salat dulu iki rakaat. Terus Kanjeng Nabi medal anak terus sing jelo bareng teteguran Sayyidina kita teteguran kayak gini sahabat Yaden Kanjeng Nabi sampai takon ngoten. Lah takon iki baru ada jawaban sing pasti nek salat jenengan niku nembe rakaat, Kanjeng Nabi langsung terusake. Niku artine ngeten, mboten berarti Kanjeng Nabi niku pelupa kados kita mboten. Kanjeng Nabi dijamin wong sing apa daya ingate kuat, Kanjeng Nabi dijamin amanah, Kanjeng Nabi dijamin segala-galane. Dadi nek Kanjeng Nabi lupa mboten mungkin. Lah dene kejadian sing kados ngoten Kanjeng Nabi niku lali, niki namung sekedar contoh. Dike contoh
nek kapan meneh-meneh bel ke salat apa jenenge mergo ingin iki dadi sikap kudu ngene iki lho ngoten dadi contoh Kanjeng Nabi mulane tegene ayat sing diwaca biasane tegene surat laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah lha nek Kanjeng Nabi dados uswah sahabat dados uswah dadi laline dadi contoh ngono bukan berarti Kanjeng Nabi pelupa kados kita mboten nek sekedar kali contoh lah ternyata tiang imam ini sering-sering ngoten dadi salat lagi letter rakaat padahal guru wis salah lho ngoten lho ngoten iki makmum kudu ngelingno lho ngoten lah nek makmum kepelo salah ya malah salate kok mboten dadi lho ngoten dadi salate Kanjeng Nabi ku model-model ngoten dadi model-model lah model-model sing kaya ngene iki supaya ya supaya menenggen umat Kanjeng Nabi dene kelonggaran dalam hal ibadah dadi ora sak paket salat Kanjeng Nabi kok sak jenis iki lho mboten nggih dadi model-model salat Kanjeng Nabi ini dadi pokok mulai terjadi perbedaan pendapat antara A karo B kelompok A karo B ya memang Kanjeng Nabi biyen salatnya beda-beda lho ngoten nah beda-beda ya untungnya wong sing gak ngerti lho gak ngerti dadi untuk dalam arti nek gak ngerti berarti kan gak dosa ngoten nek ngerti berarti gak dosa nah ngoten dadi sebetulnya Kanjeng Nabi niku nggih tuntunan sing hasanah tenanan ngono dadi napane nek gawe contoh mulane sampai ketika khilaf umat rahmatun dadi perbedaan umat itu ada rahmat dadi ana salat sing angkat tangan dhuwur ana sing ngene dadi rahmat lha apa kok ngono dadi sapa kok lambene rada cekak akene gak kuat kok ngene dadi bedak gak cukup kene wae terus napa niku rahmat dadi tetep niku enten manfaatnya salat apa jenenge tarawih ya nggih Kanjeng Nabi pernah apa jenenge salat tarawih niku pira 20 rakaat tapi sing sering Kanjeng Nabi salat menanggone Ramadan iki 8 rakaat dadi sing kan umat Kanjeng Nabi beda-beda dadi ana sing 20 rakaat ana sing 8 rakaat lha jan ana sing 10 rakaat ya jano ben ora cepet sithik surat-surat ben ora pendek kebilang rakaate kan akeh lha nek sing 10 rakaat ya jano tapi ono surate sing dawa ben ora suwe dadi aja diwalik aja diwalik sing 20 rakaat malah surate dawa gak mari-mari sampai wong pegel lah sing 2 rakaat surate malah luwih terus diput manis nah nanti kita kan terbalik tapi jelas itu enten hikmah kabeh pun dadi niki intine ngeten dadi mungkin pertanyaan mawon pertanyaan mawon niki intine ngeten dadi mengangkat tangan niku dalam sholat niku kesunate namung 3 hadis yang pertama niku wau niku nerangno niku kok 3 sekawan ya hadis yang pertama niku namung 3 takbiratul ihram terus nalika badhe ruku terus nalika badane ruku terus hadis yang terakhir ini nerangno ngangkat tangan ketika bangun dari tasyahud awal jadi panggonane napa niku ngangkat tangan iki namung sekawan iki dadi niku sekawan iki makruh mboten oleh menurut ulama siji hukumen khilaful aula dadi khilaful aula artine kowe luwih apik ora ngangkat tangan tinimbang ngangkat tangan dadi mulane dihukumi makruh dadi namung patang panggonan itu sunat ngangkat tangan takbiratul ihram ketika mau ruku ketika bangun dari ruku terus ketika bangun dari tasyahud awal dadi namung patang panggenan itu kesunatan yang karet tangan cuma ngeten sing perlu dicatat itu ngeten dadi ngangkat tangan antara takbiratul ihram kalau tangan ketika mau ruku niku sami dadi betul-betul sami dadi boten nek kapan takbiratul ihram ku di mendhuwurno tapi nek kapan ruku niku kok sekedar mboten dan mboten apa meneh kadang-kadang ketika ngene udul niku malah mboten enten tuntunan nggih dadi kata napa ngeten mboten enten tuntunan nggih dadi tetep niku hukume sami ngangkat tangan tetap sejajar kali pundak ujung jari di sejajaran kali gini kuping niku mau baik niku takbiratul ihram atau takbir intikal sing intikal pun 3 setunggal ketika mau ruku ketika bangun dari ruku ketika bangun dari tasyahud awal niki apa ngene panggonane ngangkat tangan niki bab
raful yadin yang sing niat niku nggih mawon dadi mungkin nek kata terus dari mboten eling. Nek saged malah hadis niki diapalake nggih. Dadi nek kita apal sakmono takon ana jawabane lho ngoten. Dadi ya ben ngeten. Dadi kita nek ngerti ngeten iki lamun taklid diarani mboten taklid buta. Jadi kadang-kadang kan kita itu memang ya salah, tapi kita akan salah. Jadi sing kritikannya orang-orang Wahabi, orang-orang sing garis keras, orang-orang sing apa niku ngene radikalisme iki. Niku lek kritik kelompok NU rata-rata kan NU itu pengikut setia. Jadi NU itu pengikut setia. Artinya kemudian diarani apa? Taklid buta. Lho ngoten, taklid buta. Taklid buta dalam arti niku wong umum rata-rata wong NU niku ibadah betul-betul kan tidak sampai gitu. Contoh kita misalnya, kowe nek takbir kok ngono iku piye? Dia memang guruku nek lagi ngono iku. Lho ngoten. Guruku nek lagi ngono. Lho niki namine kan taklid sing garo. Lho ngoten. Ya nek kita iku ora bermadzhab iku haram. Ya, jadi bermadzhab itu suatu kewajiban ya. Jadi bermadzhab ikut menurut salah satu itu suatu kewajiban. Tapi senajan kita itu bermadzhab, tapi kan itu ngerti dasar hukumnya. Contoh misalnya masalah yang katakan, yo kan yang katakan iya bukan Kanjeng Nabi yang katakan sampai tangannya sejajar kalau kuda, terus ujung jari sejajar kalau gede, rukupe. Lo kok ngerti? Lo yo hadis sing ngomong sing dirawi dari Ibnu Umar. Lo lagi sampai terus hadis niki senajan sampean bermadzhab tapi bermadzhab sampean boten taklid buta. Senajan sampean taklid tapi taklid sing ilmiah. Taklid sing berdasarkan ilmu, taklid sing berdasarkan pengalaman orang sudah ilmu ndak. Kan beten. Contoh misalnya ngeten. Umpama ana rombongan di Jakarta. Rombongan di Jakarta. Numpak bis, nggih. Masa sampean turu tok nang bis itu. Nek kapal supir iku pinter, mobil iku bis iku apa jenenge bagus, ya tetap menek ke Jakarta. Tapi sampeyan gak mendidi kan ke Jakarta. Kan bener kalian yang sing rombongan mobil dene ya. Peta kira dene dalan situasi kira. Oh iki tenggone Rembang. Oh iki tenggone Kudus. Iku lho kan beda. Lha kan beda. Lho jelas beda senajan ikut lho ngoten. Lah mulane nek kapan numpak bis dene karo arah, karo dindi itu kan di Burano, ya gue mau ke Jakarta. Jadi kita taklid buta, tapi nek kapan kita ngerti dasar, oh ini kita kok gone Widan, oh kita kok gone Tuban, oh kita kok gone Sarang, oh kita kok gone Rembang, kita kok gone Kudus dan lain-lain. Berarti kan kita itu ngerti, ya senajan kapan kita kan ngerti apa jenis jalur rumah. Ini jelas beda nilai, ini jelas beda. Nah sepuluh kegiatan ibadah ya mantap. Jadi antara kita ngerti kalau nggak ngerti jelas nilainya beda. Jadi mulanya ini sengaja. Jadi hadis-hadis itu kalau tulis, kalau terjemah, itu dengan kata maksud ngeten. Nek kapan kita itu wonten modal diapal dididik, minimal wonten tiap takon sumerep ngoten. Lah nek tiap sak takon kita sumerep berarti kita taklid, tapi taklid itu taklid buta, taklid sing berdasarkan ilmu. Lho ngoten. Dadi secara ilmiah. Secara ilmiah. Nggih, moga para bapak, para ibu, wong niki sing jelas ngaji niku namung kula tulis, kula terjemah, sekedar kula terang ngoten sing penting tanya jawabnya. Nggih, monggo. Nggih, mari monggo. Halo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung kemawon kangge masalah takbiratul ihram. Pertama niki posisi tangan niki begar nomor rapet. Ingkang nomor kali masalah takbir niku niki umpami tangan niki nyentuh dateng gedhoe kuping. Nah, ngantos ngeten niki. Cempolan niki nempel dalam kuping. Allahu Akbar. Nah,
niki singe saya niki nemplek napa boten? Nah niki ingkang nomor 3 sak mantune nemplek ning Allah Akbar lan didongaken tangan niki. Pelek ngeten niki. Niki teng samping napa teng ngarep napa teng mburi. Soalnya kula nggih ningali jamaah niku nggih macam-macam. Kadang tangane disendakaken mengarep Allah Akbar. Enten sing miring enten sing ngeten, enten sing mengguri. Niki perlu penjelasan. Sampun ngaten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pertama kali masalah angkat tangan apa jari-jari itu dikumpulkan atau direnggangkan, ini dalam hadis tidak ada, tapi dalam kitab-kitab fikih itu sudah masyhur ya, sudah maklum, sudah arti masyhur itu sudah populer, sudah terkenal bahwa ulama-ulama madzhab Syafi'i itu sepakat bahwa jari-jari ketika takbiratul ihram itu direnggangkan, tapi direnggangkan bukan berarti ambiar-ambiar gitu, betul ya, renggang dalam arti buatan tumpul jadi buatan ditumpul tapi agak direnggangkan, agak direnggangkan. Niki masalah apa posisi jari-jari. Terus kedua ada tambahan gini lagi, jadi takbiratul ihram atau mengangkat tangan niku wau posisi jari-jari itu ada agak doyong ya, agak doyong, jadi gak lurus enggak, tapi agak doyong ya, agak doyong dikit. Jadi di samping direnggangkan, terus nomor loro itu agak didoyongkan. Terus masalah nyentuh kuping niku boten enten tuntunan, bahkan bagi kula kita justru malah langkung apik kangge ngecek kebenaran berarti wis sejajar karo kuping apa durung, dadi nyenggol didik berarti kan gak dadi masalah. Lho ngoten. Tapi niku boten mengurangi nilai apa takbiratul ihram kan boten. Maka tegene hadis bahasane kan mensejajarkan ngoten. Dadi mensejajarkan kedua tangan dengan kedua pundak kan ngoten. Boten enten keterangan kudu nyekel kuping boten, tapi kan untuk mensejajarkan kan butuh pembuktian. Nah dibuktikan itu sampai nyenggol tegene kuping berarti kan wis pasti. Jadi kalau kita niku tegene kitab nggih kula dereng nemokno, tapi sing jelas niku boten napa-napa lah niku. Nyentuh kuping, bahkan kalau kita malah langkung saya supados jelas nek tangan sudah berada di sesuai dengan tuntunan Nabi yang sejajar dengan pundak. Terus yang nomor 3 kali setelah mengangkat tangan ini dalam kitab fikih pun jenenge mau nggak ada kepastian, nggak ada kepastian. Cuma sayangnya itu kalau setelah takbiratul ihram, karena ada hadis Nabi nanti besok mungkin ada itu, jadi sunai wong apa jenenge mau sholat itu sendakal, tangan kanan ditumpangkan menggunakan tangan sing kiri. Jadi dengan kesunahan Nabi itu sayangnya orang sholat itu setelah takbiratul ihram itu jangan dilepas. Setelah takbiratul ihram jangan dilepas. Langsung sedekah berarti tangan kanan ditumpangkan oleh tangan kiri. Adapun takbir intikal, takbir selain takbiratul ihram, katakan misalnya dari bangun dari ruko, bangun dari ruko niku berarti kan posisi tangan kan boten sedekah. Niku boten enten keterangan kudu sedekah di boten enten, kudu dilepas misal kudu boten enten, kudu mengarep boten enten. Jadi maknanya berarti ngeten. Lamun balas sedekah pun nggih boten napa-napa. Mboten. Lamun balas sedekah paling boten napa-napa, asal mulane dene kan sedekah. Dengan lamun dilepas nggih boten napa-napa. Mboten. Dadi niku hal sing tegene hadis boten enten, dadi sehingga hukum sunah boten nggih boten enten. Dadi bebas lah niku. Dadi apa dene nggone apa nggone ngarep apa disedekahno apa dilepasno. Cuma nek ulangane guru-guru kula niku dilepas dilek tegene sampai. Ngoten. Sampai jejer nang ngene napa pupu ngoten niku. Dadi niku jelase niku napa niku boten enten
nggih kepastian boten enten. Kepastian boten enten. Lah mungkin nek napa bangun dari tasawuf awal kan disediakno. Nek bangun kok bangun. Takbir untuk ruku berarti kan dicekno nggone dengkul. Berarti sing ditanyakan paman kali berarti ini namun gene napa bangun dari rukuk niki lho. Setelah ngangkat tangannya dilepas nggone kanan kiri apa dile nggone ngarep apa disedekapno. Dadi sementara niki nek kula jawab mboten enten ketentuan. Nggih dadi dile nggone sampe nggih monggo sedekap malih nggih monggo tegene ngarep nggih monggo. Artine itu kan kepastian. Ya memang tegene hadis boten kepastian. Dadi sehingga tegene kita fikih niku nek kula pelajari niku lamun dibalikno sedekap malih ini nggih oleh pergo asal ulame dene kan wis gagal. Ngoten. Lamun dilepas tegene kanan kiri nggih oleh ya. Ngoten. Dadi niku ngoten jawaban. Nggih, monggo. Monggo betul. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wonten makmum masbuk kalih posisi jamaah imam niku wau sampun keadaan rukuk. Yang kali wau sing tunggal takbir langsung derek rukuk. Lah sing setunggal takbir langsung adeg dikompo Fatihah atau apa barang ajeng rukuk niku dilalah imam sampun tangi saking rukuk. Menika yang kali niku wau termasuk ansas rakaat apa boten. Niku ingkang pertama. Nomor kali niki kok enten mau masbuk kapur. Makmum masbuk juga kali. Sing tunggal niku takbir langsung derek rukuk. Terus sing setunggal boten nanging rukuke semerap rukuke cuma boten menangi. Boten nanging posisi imam masjid makmum setunggal kan nembe rukuk. Oh iya terus nggih paham. Ini kuwi sing nomor setunggal. Nggih terus sing nomor kali niki salat fajar kali salat qobliyah subuh niku sami napa boten. Lan menawi boten sami niku wekdale ya napa sing salat salat fajar. Salat fajar kali salat qobliyah subuh. Nggih. Iku wekdale iku sami napa boten. Lah menawi boten sami fajar niku panjenengan napa terasa yang napa dan qobliyah subuh niku nggih panjenengan napa terasa yang napa. Niku ingkang nomor kali. Ingkang nomor 3 salat jamak takbir utawa takhir lan kosong. Niki umpami nggih wayah penggawean wayah wong kantur ten sambil aji matuk nanggung ganten wong gadah tiyang tandur. Akhirnya boten salat nggadahi niatan mangke dipun jamak takhir. Nika saged napa boten? Sampun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pertama mengenai makmum masbuk. Makmum masbuk itu kan makmum sing boten menangi Fatihah imam. Jadi makmum sing ora menangi Fatihah imam niku dihukum makmum masbuk. Lah terus makmum masbuk itu hanya menjumpai rukuknya imam. Ya, hanya menjumpai rukuknya imam. Asal makmum itu masih ketemu dengan imam ketika waktu rukuk, ya, ketemu dengan imam waktu rukuk, ini sudah dianggap mendapat satu rakaat. Jadi sudah ketemu, berarti ketemu itu imam rukuk, makmum masbuk sudah rukuk. Jadi sama-sama rukuknya. Sekalipun ketemunya pun sedelo, tapi sejelas ketemu. Lah nek umpama niku simpangan
Simpangan dalam arti imam iku ruko, makmum takbiratul ihram. Ketika makmum niku berangkat ruko, bahkan sampun tegene daerah ruko, imam berdiri. Nah, berdiri. Berarti kan simpangan. Jadi makmum sekalipun sudah sampai pada titik ruko atau wilayah ruko, dan imam berdiri. Yang jelas gak ketemu. Niki boten dianggap dapat satu rakaat. Ya, boten satu rakaat. Nah terus kalau tidak dianggap satu rakaat, ya berarti rakaat ini mulgo. Mulgo artinya kosong, gak bernilai. Tapi tetap dijalankan. Jadi tidak, imam tidak dia melok, imam sujud melok, imam duduk di atas sujudan melok, imam sujud melok, ngadeg apa meneh, dan tetap mengikuti imam. Lah nanti imam salah, dia menambah satu rakaat karena rakaat yang pertama belum dianggap satu rakaat, sebab belum menangi ruku'e imam. Itu kan yang pertama nih wow. Jadi kalau mau masuk takbiratul ihram Allahu Akbar, gak ada contoh apa. Jadi Allahu Akbar langsung napa niku gene langsung ruku. Baru ruku cek ketemu kan imam, ketemu dalam arti dia ruku, imam juga ruku, sama-sama ruku. Akhirnya terus imam bangkit apa jenenge mau berdiri, berdiri tidak, apa posisinya cek maca subhanallah, ngono lho, cek maca tasbih ruku iki tetep dihukumi dapat satu rakaat. Mereka apa wis ketemu makmum imam nenggone waktu ruku. Niki pertama. Terus yang kedua, salat fajar. Salat fajar itu menurut madzhab Imam Syafi'i pendapat yang kuat itu sing dimaksud salat fajar yang qobliyah subuh. Ya qobliyah subuh. Jadi salat qobliyah subuh sing didhawuhna Kanjeng Nabi salatu rakaatani, salatu rakaataini qabla subhi khairun minad dunya wa ma fiha. Jadi salat 2 rakaat qobliyah subuh, ya. Salat 2 rakaat qobliyah subuh dengan membaca Alam Nasrah setelah Fatihah dan Qul ya ayyuhal kafirun. Rakaat kedua Alam Tara dan Qul huwallahu ahad setelah jenenge Fatihah. Ini khairun minad dunya wa ma fiha. Ini akan lebih baik daripada dunia seisinya. Itu sing dikapur salat qobliyah subuh, itu sing dikapur salat fajar. Lho ngoten. Niki menurut madzhab Imam Syafi'i sing kuat. Terus juga ada dari madzhab Imam Syafi'i sing berpendapat salat fajar sing dikapur itu salat sadurunge apa jenenge mau nggih subuh. Ya, sadurunge subuh. Sadurunge subuh dalam arti begitu mancing subuh langsung sholat orang rakaat. Jadi durung adzan jadi durung melakukan sholat apapun, ya. Fajar kan yang terkali yaitu fajar shadiq atau fajar kadhib. Fajar kadhib itu kan keluar dengan bentuk melentang fajar kadhib. Kira-kira waktunya di antara jam 2 atau jam setengah 3 atau jam 3 ya. Di antara jam 2 sampai jam 3 itu muncul fajar sing melintang iki nanti fajar kadhib. Diarani kadhib masalahnya dorong. Jadi setelah muncul gak begitu lama langsung hilang. Ya. Lah nek fajar shadiq itu munculnya membujur. Niki begitu muncul niki alam tambah padat. Jadi suasana tambah padat. Nah, fajar shadiq ini menunjukkan masuknya waktu subuh. Lah sing dikatakan salat fajar ya salat waktu niku, ngono. Niki pendapat lain apa jeneng ngaten sing pendapat ngoten. Dadi artine ngaten, begitu fajar itu muncul berarti disunatno salat rakaat. Niki namanya salat fajar, tapi niki pendapat sing boten kuat. Nah, tidak pendapat sing kuat dari madzhab Imam Syafi'i tetap berpendapat salat fajar ya salat qobliyah subuh niku wae. Mun niki napa sing nomor 2. Terus nomor 3 jamaah, ya, apa meneh kosong. Jamaah apa meneh kosong. Niku mboten oleh. Dadi wong wedhus kok salat di jamaah mboten oleh. Wong tandur salat di jamaah ya mboten oleh. Ngono. Lah terus mesti ya kudu salat. Lah salat itu ya terjalin to. Mboten kudu
masjid. Terus sholat kan tidak disambungkan aku kudu ketonan yang boten, ya. Kan betul kudu ngoten. Dadi kok nggo sholat nggo katok, nggo pojok celana komprah sak gone isore dengkul. Lah terus klambi-klambi kaos dihukumi najis kabeh. Dadi sing kudu suci mung gone katok komprah. Katok komprah tok. Lah nek terus kudune ketutup dengkul tutup sholat Allah apa padha manis di hati. Lha ngoten. Dadi boten enten repot sholat iki. Dadi saya boten enten istilah jamak tapi itu boten enten. Apa meneh kosong. Dadi boten oleh. Boten oleh. Oh dadi niku salat jamak kali kosong boten niku. Niku benten malih kali zaman Kanjeng Nabi ya. Zaman Kanjeng Nabi, sahabat Nabi niku salate kan kudu nang masjid. Kaya-kaya ngoten. Dadi nek sahabat Nabi sing militan merasa nek kapan salat gak nang masjid kaya gak abdul. Bahkan kadang-kadang digebuk gak sah. Sehingga suatu saat ketika waktu hujan ini, iki sahabat sing omahe dadi kandhane le. Kowe nek apa jenenge mau saiki waktu dhuwur iki udan. Kok asal mrene meneh wong sak doe. Lah adol mriki lamongan lebih. Lho, mriki lamongan mlaku sikil dalane mbet ayo. Ayo wektune entek. Dadi cara paling dhuwur mulai teko lamongan balik meneh kanthi salat asar kan tek wektu. Dadi sing waktu hujan dikandani ngene, wis salat wis jamak ae. Gak apa-apa. Pokoke kapan pokok nalika salat sing pertama hujan, salat sing kedua hujan dadi gak apa-apa. Dadi niki ceritane mulai ngono niku. Dadi artine ngeten. Nek kados urip zaman sakniki niki wis kan boten enten istilah salat ku urip boten enten. Dadi kali zaman biyen. Biyen kan boten enten tangga, boten enten masjid. Masjid kan aku setunggal. Ngene Masjidil Haram, ngene Madinah, terus kan ke Masjid Kuba, kok niku tok. Dan kan derek masjid. Lah saiki niku lho di enten manggal di enten masjid. Jadi anak-anak ngene kuburan enten lagi. Lho kok repot terus pundi. Dadi mulu alasan repot, alasan mundur terus sholat di jamak kalau dia wong tani waktu nampi galem waktu mopo galem waktu panen waktu tandur boten enten alasan. Makane disebut tetep boten di jamak. Pun, wonten kali nggih Pak Cek singkat malam Pak. Nggih, Muga masih dalam posisi mengangkat tangan. Ada kalanya kita seringkali mendapatkan seseorang itu setelah sujud kemudian bangkit rakaat kedua itu mengangkat tangan. Nah, hukum mengangkat tangan ini artinya apakah menimbulkan batalnya sholat atau sekedar kita mendapatkan pahala tersebut? Terima kasih. Mau belum matur berkolaborasi bisa ngangkat tangan tempatnya kata mau sekawal. Setunggal ketika takbiratul ihram, kali ketika ruku, tiga ketika bangkit dari ruku, nomor tiga berdiri dari tasyahud awal. Selain itu tidak disunatkan. Lah tidak disunatkan hukumnya loro aja. Setunggal ono sing aran makruh, nomor loro ada sing aran khilaful aula. Tapi kemakruhan di situ bukan berarti itu membatalkan apa jenis sholat, membatalkan pahala sholat bukan. Jadi namun sekedar dia itu melakukan kemakruhan. Jadi makruhan berarti dia itu melakukan hal yang tidak ilong jelas. Kalau bahasa lama orang ilong, lewat kaping. Jadi kowe mulai apik ora apa jeneng ngangkat tangan timbang ngangkat tangan tuh kasaran ning ngoten. Jadi boten sampai merusak nilai ibadah salat, merusak pahala ibadah salat boten. Dadi namun sekedar iku kurang apik ngoten mawon. Nggih, sampun. Ditulis sampun nggih. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim